Gott, komm, wohin gehst du? Nduk tekuku cash. Lali ra nggawa buff, guys. Nganggo plastik kresek wae. Jos. Atau bosan, bos? Jatuh. Iya. Jatuh. Tak bos. Ane neng kono lho, guys. Dekukune neng kono, neng ngurung ketok. Lah, mibur, bos. Rambut akeh rambut. Lah, miburne, bos. Tuh. Jadi nak Tak celuk ya. Lambemu no karo mak dukune. Apa iya to? Aduh. Oke.
skip sik wae guys ya. He? Di skip sik ya. Golek ana sik ya. Nyamuk ae ram, Bro. Piye to? Golek ana sik mau. Ning di sikok e. Hah? Sik to. Piye? Ning dadi ndur kono. Yo. Heeh, terus? Tak tembak mabur. Heeh. Oh, kamu toh? Ndi yo? Pokoke mau. Walah, alhamdulillah. Poin ya to ya? Poin. Tekuku. Oke to, siap to. Ayo to, rodok cepet yo. Kok anu to, nyampe akeh batu. Lanjut ya, guys. Lanjut to. Yuk, nah, lanjut nah. Oke to, siap.